Lho. Banyu puterane gisine ra penting jeglek. Banyu putih gisi apa di jenenge banyu putih kok teko gisi. Mulane kok pangerene iki nggone gorengan kek apa kancang iki teman. Guru gawane gorengan. Aku ki rene iki arep nang kangkung. Sawah wis rubung tikus iki. Makane dadi usahane besok tak tuku obat tikus. Ya sepuntene Pak. Nek gini jam. Besok kapan? Ya gak ono tempo lah yang pirang sasi ngono tak golek. Sasi. Lho.